ya. Menungso sing model kaya ngono kuwi ya muga-muga taun 2022 iki didudono kebenaran iki. Ya. Amin amin. Dadi aja sampe eneng wong kewalik karo ucapane dhewe, karo utuhe uripe ucapane dhewe ben menungso sing nyepatane wong Jawa. Sopo wae gak peduli kuwi wong Jawa dhewe sing ora dunung. Wis ya. Gak peduli wong Jawa sing ngaku jere wong Jawa tapi urung dunung. Nyepatane padha Jawa ni ing kono muga-muga taun ro. Jar pikirane. Nah, aku dhewe pengin kaya kuwi. Lah mula nek nalika sinuwun palon ngucap suk wolak-walike jaman yen eneng seleme gabus timbule watu item mahane laku. Ing kono bakal ketemu karo pangunen-unen sing diarani urip kudu tumeka, urip kudu nyoto. Mula eneng unen-unen utuhe swara tumata, tumeka, tumitik, adil, tentrem. Yen wis ketemu limang perkara kudu wujud kanthi slamet sakabehane. Nyatakno kabeh kuwi. Mula tanda-tanda sing padha digaungno karo para winasis, yen yo iki muga-muga ora mung semu utawa ucapan jempol tok ora, tapi aku istilahnya salut karo para luhur iku wis padha ngumandangno nek Jawa iki wis wayahe ngadeg ndedegno njejegno luh kuwasa budi luhur. Aku setuju Mas, ya kan? Mergo wis akeh para winasis tangi, ya kan? Para winasis tangi, para winasis wis padha mapakno tembung, yo iki Jawa wayahe nuduhno wujud wujudno tembung aja sampe ana sangkrah sing sumanding ana negara kita. Aja sampe eneng pepeke bebaya malapetaka apa-apa sing dikumandangno para wong-wong iku mau, ning muga-muga kabeh tembung sing digadang-gadang gemah ripalo jinawi enggalo kasunyatan khusus e ya kuwi Indonesia ini. Iku Mas. Aku setuju. Ini kira-kira menurut pandangan Kang Dito, Jawa ini bisa dikatakan bangkit bahkan puncak-puncaknya kejayaan. Itu tahun berapa kan? Koyo-koyo swara ki ora iso dipahami ngene Mas ya. Nek akeh tembung sing wis tau tak sampeno 2020 mercusuar dunya. Indonesia dadi mercusuar dunia iku muga-muga aja sampe 2020 tenan Mas. Ya, muga-muga aja sampe 2020. Dadi ibarate ngene Mas ya. Lamun to tembung kabeh kuwi engko dibuka Mas ya. Lungguhe swara kuwasa kahanane urip kang dedeg wujud adile diri pribadi. Titikane laku lungguhe swara kuwasa nekane adilno kabeh menungso kang padha ngumandang. Yen sapa kita-kita kabeh iki wis padha gelem laku wujud kesejatian ing kono para wujude menungsa khususe Jawa iku bakal dadi gumelare urip ya menawa 2022 iki wis iso Mas. Tapi aku ora iso ndudono ulang pira tata tatanane mapan tembung iku mau ning 2022 iki aku kaya-kaya wis ngono Mas Jan. Mas Warsito. Gak kuat aku. Berarti intinya dalam tahun ini Kang ya, 2022 ini ya. Iya. Tapi aku gak wani aku duduhno ulang pirone Mas ya. Gingin. Tapi winasis oleh ndawuhi aku iku ngono. Ya. Sok nek sane 2022 ulang loro ya. Iku bakal dadi kekuatan sing ora iso dianggap sembrono. Tapi
tanggale piro ulah anu tanggale piro dinune apa iku iku aku sing gak entuk keterangan tapi dawuh tak eling-eling seperti iku Kang akhir-akhir ini kan banyak oknum-oknum yang melecehkan ajaran Jawa. Ustadz mengatakan bahwa aja orang Jawa menyembah pohon. Baru-baru ini yang viral Khalid Basalamah, Ustadz mengatakan bahwa wayang haram hukumnya. Saya ingin tahu pandangan Kang Sito tentang itu bagaimana? Wayang yang diharamkan haramnya di mana? Monggo Kang. Masa aneh sih muni kono? Ada, wonten Kang. Nggih. Tidak, Khalid Basalamah Kang Ustaz. Orang Makassar. Haram bagi orang yang nonton wayang bahkan pencurian diharamkan. Dalang-dalang harus diruat. Suruh taubat. Ya, disuruh taubat seperti itu Kang. Rekon aku tak ngomong. Sangang puluh songo koma sangang puluh songo persen sing ngomong dhewe iki ora percaya karo uripe dhewe. Ya wis. Wong sing ngomong ngono kuwi tandane ilate ruwara ya. Tandane ilate urung tau dicos karo celurit. Wis. Paham ya. Ruwara. Wong tuwe menungso ngomong ya kan nek wayang karam okay. Ajaran Jawa karam ajaran Jawa kuwi diarani sesat ya kan jajal wong sing ngomong ngono kuwi kongkon takok sapa wong sing iso nglakoni kaya wong Jawa ya sapa sing iso nglakoni kaya wong Jawa kongkon madep no raine dhewe dhewe tapi dhekne kongkon muni sapa dhewe sejatine sik ya sapa dhewe sejatine dhisik supaya dhekne ngerti apa sing diucapno kuwi engko ben ketemu mangkane ilat sing model ngono kuwi ya menawa lumrahe ya diblekrek ya lumrahe diblekrek lumrahe oh iya lumrahe diblekrek supaya apa supaya ketemu ngono supaya ketemu kang mongko wong sing duwe keluhuran iya kan gak enek sing iso ngelakno wong Jawa sopan santune rane sing ngelakno wong Jawa kan lha nek enek wong sing model ngono kuwi ya piye ngene iki aku pengen ngomong apa terus arek-arek tak anggap menungso kok jere neng anune ucapane diarani orang menungso kaya kewan nah lho ngono kuwi ya jadi ngene dulur ya menungso sing model kaya ngono kuwi ya muga-muga tahun 2022 iki didudono kebenarane ya amin dadi aja sampe eneng wong kewalik karo ucapane dhewe karo utuwe uripe ucapane dhewe ben menungso sing nyepatane wong Jawa sapa wae gak peduli kuwi wong Jawa dhewe sing ora dunung wis ya gak peduli wong Jawa sing aku jere wong Jawa tapi urung dunung nyepatane padha jawane ing kono muga-muga taun 2022 iki diwalik grimyang ben sak jerone ucapane munine ngene berarti selama urip iki dene urung ketemu karo uripe tandane eneng omongan apa dene berarti ya wong koplak wis berarti wong gak beradab kuwi jenenge wong ora duwe adab ora duwe etika wong ora duwe sopan oleh ngucap paham ya nek eneng wong muni dalang kudu diruwat iya kan kok ana wong muni ajaran Jawa kuwi sesat. Jane sing perlu diruwat iki sing ndi jane? Nah, sing perlu diruwat iki jane sing ndi kira-kira? Paham ya? Nggih. Engko nang kualik. Nah, engko nang kualik ngono maksude. Lha wong dene kuwi wong uripe dhewe urung genah kok ngarane wong sesat, ngarane wong anu perlu diruwat iki piye? Umpama aku ki ngomong ngono orang mentolo jadi ya mudah-mudahan
Indonesia dibersihno teko wong-wong sing padha koplak ngono kuwi. Nah, moga-moga ya. Jadi aku berharap mangkane dulur ya, mangkane aku berharapku ngene. Ayo dulur padha poso. Ayo dulur padha poso, ayo dulur padha poso. Supaya sangkras sing nang tanah Pulau Jawa khususnya Indonesia ya, umume negara kita tercinta iki para menungso-menungso sing ora duwe adab ya di walik ngono ya lah. Lah malik iki piye? Supaya tobat, supaya sadar, supaya menyadari. Supaya menyadari. Tapi sing ngecat lombok ora seluruh kok masalah. Sing ngecat lombok ke ratu. Betul, kan. Nah, ya wis, iku Mas. Dong aku ngono kok kabeh iso kewalik.